Sepoti rien mas. Sepote mas. Ayo mas. Sepoti pun kijing miring. Ayo. Ayo mas. Panggilan Mbak Li. Kula aturi. Monggo naik panjenengan panggung. Ibu Solikatun. Monggo Mbak Li. Nggih. Heeh. Monggo kula aturi naik panggung. Ini ditunggu adike. Santen, Mbah. Sonten Cahayu. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah, Alhamdulillah, baik. sehat Cahayu. Semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Amin. Ayo, Ini Mbak. dari Cek naik, dari Cek. Oh, enggak sing nyawer. Ya. Ya. Monggo balik. Sayuk jan ora kaya sore iki mau, Pak. Panggungnya gede, iyup ora kepanasan. Ndak pundi Cahayu, pedet tindak pundi. Ketingaren tindak bae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kerasa masa lias kebetulan kata rada kapotan yen purun masing galenggal rencangi tekan omah mangke kula opai. Terima kasih Mbak Uti. Topil wong legan golek momongan. Iki blonjo ngapa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kalau mas sampean ampun kuciwa kula rondo nyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo neng pasar paing. Awing-awing Kawan rondo kanggeku rapati benting. ning Samarang mas tuku gelang apa anting-anting josu Malang ya ben randa dijamin komplit. Ayo Mbak Sis. Mayangkara original, ayo Mbak. Ayo Mbak. Ndak pundi Cahayu medhit tindak pundi. Ketingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Merasa masa lias kebetulan
Sampun, satu Sampun. mawon. Niki wau anu lho, Pak E. Pacaane niken make up ala-ala Chinese. Chinese. Nggih niki. Cine seafood. Nggih niki nuwun sewu kagem adik-adik kang wonten inggil son niku inggil floor dipun suwun ngandhapke mawon ngapunten. Nggih, heeh. Dipun suwun ngandhapke mawon ngapunten. Niki imbauan dari mas-mas operator niki ngapunten. Sudah lanjut? Ya. Mengucapkan selamat sore semuanya. Bapak Ibu terima kasih. Selamat sore. Kita kembali lagi di sini. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya langsung wae lagu ya. Duet ya Mas ya. Apa Mbak Uti? Katokku cedek, Dik. Tahu dadi cerita. Katok dolan sepurane lho. Ora sida duet, Mbak Uti njaluk tahu dadi cerita. Nggih, ngapunten katok dolan. Bisa Mas? Lagu pun duwangu riyen dari ngapale saiki lali. Lah ben bulanin lagu mesti po. Update terbaru. Update status, update terus iki. Biyen lali saiki malah ra iso. Besok ngeling-ngelingne meneh. Lagu nyar bisa. Napa niki yang babak ketiga mawon. Ya, tahu dari Nggih, ceritane. Nanti Kali saya Mbak Uti. dipadosi. Nggih, Karena mengke dikulik-kulik sih ya. dikulik-kulik rupiin. Ah, Oh tali kotang request. Tali kotang. Requestnya basis iki. Tali kotang mawon Mas. Mbak Sis senengane berbau-bau kotang. Ya. Lo teng mriki mawon. Ora iso. Rene. Ya Allah. Tenan mah. Mamulo jatuh anggo celana dawa iki mau. Lu salah wong enek niken nggih Tenan, lho. suwal. Sebutane Bener, po Mas. nggih. Kok jebuk potong bayarane po? Potong bayarane. Benekno. Sik. Ayo. Gile kakake Pak Soleh sih. Ngapunten nggih Pak Bu nggih. Mas-masku, mbak-mbakku ngapunten. Biyen wis tak okoke bojo tali sak otange saiki nelako ilang sak slirane ngomanyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki kuwi wujud katresnanku laka iki kurang larang pungkasane kowe ilang ning ati aku goleki tali kota sawer nggih matur mbak nuwun nggih ngapunten Bu saestu ngapunten ngapunten nuwun jatuh abang ini sih aku
simpen tekaning pati tali kotang janji tresnaku kang suci. Meke jaipong Mas. Jaipong Mas, Big Jaipong. Wijaya Audio. Hey. Pak Sis monggo. Dik biyen wis tak tukoke bojo tali sak kotange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane mewu iki wujud katresnanku ha iki ne kowe ilang malah mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi ngonku goleki tali kotang. Iki Mas Paline ujuli dhewe merga bebarengan Pak Solehan ora oleh piye to iki? aku dijodone malah karo pria sece wis cukup mangsa mene wae Tukang masandung basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake mesti bali Kotang iki tak simpen kaning bati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku kang suci mbok dhuwurne kuwi to Mas. Heeh. Balen berarti adewe kleru Heeh, kleru berarti kon dhuwur. Tali kotang saksi tresnaku kang suci. Wis marem lek ngene ya. Marem aku nak ngene nggih. Heeh, wah, nggih. Oke. Piye Pak Bos? Iki ngene Mbak Niken. Ya Pak Nggih. Soleh. Aku mang ada instruksi dari Pak Sis. Ya. Nggih. Piye? Bahwasanya kan ngene, apa iki kan Jane arep nendi to? Ape buah ngono apa piye? Becek, Gawe. Oh, enggak. Lho, gawe Iya kan? batik, gawe pentopel, gawe celana. Beda. Aku kelambi tuh hadiah dari seorang yang lihat di sini. Bobo nanti hemnya dipakai ya tak pakai. Oh, hadiah. Hadiah. Oh, iya iya. tenan ora niki. Tapi biyen nih ayah yang no gak iso maca Mas Nggih. omongi. Oh, saiki. Tapi alhamdulillah sajoke. Alhamdulillah. anu ya, wis. Sajoke aku wis gede iki to. Lek Ayahnya ganteng. mulai tak pacaki. Ganteng ngono ya? Kadang gawe sepatu, terus gawe katonde, kadang gawe hoodie ngono kuwi. Soalnya ngene, Oh, hoodie, tapi ora mempan. Panggae. Sumuk deh. nunut Niken dhewe oleh endos, aku dikatutne. Oh ngono. Enak eramu. Jadi anu Mbak Niken, ini instruksi langsung dari Pak Sis. Juga bagi-bagi Oh, biyen rezeki padha kaya aku gini ngene pajak-pajak wis. Iya. Gini penonton wis. Ini bagi-bagi rezeki kagem bakul asongan. Lah dados ngeten nggih Pak nggih. Niki dibudget satu orang 50.000. Karuan wonten mawon kadang ditumbasi ada sing 500, 700 ngoten. Jenengan munggah sedanten sing gadah dagangan. Satu orang dibudget kali Pak Sis 50.000. 50.000 pamit teh pinter regine teh. Teh 5.000 berarti nanti diambil 10. Terus nanti dibagikan penonton utawi pajak ngoten nggih. Oh sudah toh. Dados boten sias juga nih. Oh sudah, wong kali ibuke boten napa-napa.
kula iki belajar saking jenengan lho Pak. Mas Soleh rezekine ben akeh sedekahe ya diakehi. Ngoten nggih to. Ayo Mas, wis 50 ya. 50.000. Wong sitok 50.000 kok dibagekne Ora iso penonton. ngaruhi. 50.000 nih Pak. Mau 100. Oh 50.000. Mas sampean wis oleh 100 aja mlayu no. Dagangane oleh 50 piro ditum-tumne penonton. Heeh, ditumne kon dhuwur. Pokok satu orang 50.000, teh berarti 10 ya dibagekne 10. Ya pokok 50 ribuan. Monggo, monggo. Sehat selalu Pak. Rezekine kayak banyu mili. Amin. Wes 50.000. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Bapak Siswantoro dipun paringi panjang umur. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang lancar. Amin. Benjing tahun ngajeng alhamdulillah nanggap malih. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun nuwun Bapak Saya Siswantoro. ketewan. Nggih. Saya ketewan. Nggih. 50 ribuan. Alhamdulillah luar biasa. Karuan ngono langsung ya Pun dosa estu. Alhamdulillah. Dua anten diborong. Nggih, Saya ketewan baru didumne gone penonton. Nggih. Adik dipun suwun baris kemawon kersane. Kersane anu napa? 50 ribuan. Wong 10 ya mek Nggih. 500. Mas, bar dikai aja mlayu no Mas. Dagangane kayak kene didum-dumne cah cilik-cilik. Wah, ayo Mas, bar iki kono sisih kidul didumi. Sisih kidul didumi. Nggih, monggo. Ayo Mas. Bakal-bakal monggo dipun. Ayo Pak Riker ingkang dibantu. sampun. Ingkang sampun monggo dipun didum mawon nggih, heeh. Ayo Mas, sisih kono lho sebagian. Sing sportif, sing wis dikeki ya wis dikeki. Gak oleh ngalih, gak oleh balik neh. Monggo Bapak Riker dipun bantu. Yuk sambil nyanyi ya Yah ya. Iya no. Ayo Mbak ini kan satu lagu lagi Satu Mbak ini kan. lagu lagi kita Oh. menampilkan Ganongan ganongan. bantengan. Oh. Iya Mas, coba bengok-bengok kah? Monggo Mayang Koro original. Hey. Aku tresno ro kowe, tresno sing satenane, kabeh wis tak kekiro kowe atine. Senadyan aku wis duwe bojo sing satenane, tapi aku tresnane yo mung ro kowe. Rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan, tansah tak awang-awang mabar kaya layangan. Padahal bojone ngomong mikir kita susah, apa sing dadi lakoni aku bingung sendiri. Ancen takoni tresno setengah mati, tapi aku rawani ngingkari janji suci. Mungkin kowe ada jodohku, tapi aku sayang padamu jujur sakan jero atiku. Sayang aku ikhlas rimo dadi sing keloro. Nadyan apa rasa tresno sing tak sangka. Sabar santara sayang, aku yo wis berjuang ndadekne ngimpi tenanan. Moga kabeh lancar, buang kabeh kanangan, ikhlas lan sabar sayang. Mayang Koro original. Wijaya Audio. Ayo Terima kasih. joget, jung. Saling cek. Terima kasih.
sing keloro nadyan napa tresna sing tak sangka sabar terus sayang aku ya wis berjuang ndadekke ngimpi Niken Salindri Mayang Koro Original kowe nak dek juga terima kasih kagum Bapak Siswantoro Tuwin Ibu ingkang sampun nimbali kanca-kanca Mayang Koro sarombongan. Yo